Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ternak, salam sehat selalu. Jumpa lagi di Jogo Kandang. Di hari ini kita kembali dolan kandang ke tempatnya Mas Sugeng Ganda Kusuma Farm. Kita akan update untuk harga dagangannya dan tentu masih di harga ekonomisan. Kita langsung temui beliaunya. Assalamualaikum Mas Sugeng. Waalaikumsalam Mas. Pripun kabare Mas Sugeng? Alhamdulillah sehat Mas. Wah, saka kaduane ketok ganteng iki. Bar aktivitas napa Mas Sugeng wau niki, Bang? Mau ngedusi niki Mas, tapi malah ora panas to Mas niki Mas. Oh, jadi tadi mandiin dagangannya. Nggih, tapi malah cuacane kebetulan hari ini sudah mulai turun hujan ya Mas ya. Nggih Mas, niki pun mulai hujan Mas niki Mas. Alhamdulillah muga-muga barokah. Nggih, amin Mas. Barokah kagem sedayane, barokah kagem penonton-penontone, do paringi selamat kabeh. Nggih, amin Mas. Untuk hari ini dagangannya kok mukah banget ya Mas iki lho. Oh, iki cempe-cempe Mas. Masih di jalur ekonomisan to Mas? Cempe ekonomisan kabeh Mas iki Mas. Bisa kirim kemana aja Mas? Yo 10 Jawa, Lampung juga bisa Mas. Lampung sudah bisa ngirim. Bisa Mas. Oke, nanti kita detailkan satu persatu. Tapi nek Lampung anu Mas nambah ongkos kirim Mas. Ada ongkos kirim. Ya nanti kan rembuke garek. Nanti sama pembeli. Iya Mas. Kalau yang jelas Mas Sugeng itu opennya pelayannya monggo di nanti segera di WA. Wis gampang rembugane. Siap Mas. Butuh bibitan kami PE di jalur harga ekonomisan. Kita mulai dari mana dulu Mas? Dari sini aja Mas, yang jantan nih Mas. Dari yang jantan. Oke, kalau yang kalau alamat ini masih di Katerban ya Mas ya? Di Katerban Mas. Donorjo Kaligesing Mas. Donorjo Kaligesing Purworejo, Jawa Tengah. Oke, kita mulai dari yang ini dulu Mas. Ya, Mas. Monggo didetailkan. Ya Mas, ini jantan usia 4,5 bulanan Mas. 4,5 bulanan. Nggih. Ini rada lumes Mas. Rada lumayan. Kalau umurnya berapa? 4 bulanan jalan Mas. 4 bulanan ya. Wah, kupingnya dawa banget Mas ini. Istimewa ini kupingnya. Ombo Mas. Kupingnya. Ombo. Simetris dan lipatannya juga papan. Pola warna ya masuk. Pasungnya bagus, pola warnanya bagus. Pola hitam plus. Untuk bulbunya dribul ini. Dribul. Cuma tadi dimandikan kurang kering ini Mas ya. Kering Mas, tak mandikan tadi Mas. Kalau ini di harga berapa Mas? Ini 3.300.000 Mas, free ongkir Mas. 3.300.000. 300 free ongkir sejawa. Calon dribul lah, syuting kombure Mas. Urung garing Mas, mau tak mandikan Mas. Wulune kandel. Oke, dari sini biar jelas. Lumayan nih. 3.300.000 jantan ya Mas ya? Jantan Mas. Jantan. Kupingnya istimewa kali ini. Kandel, Mas, kandel ombo. Kandel ombo. Oke, lanjut Mas. 3.300.000 kalau pejantan nih. Telinganya bagus, simetris, lebar. Ini jantan lagi Mas. Nih, jantan lagi. Kita sepilkan untuk wah, ini juga telinganya kita lemes banget Mas ya. Lemes Mas. Simetris iki pasungannya apik kan. Pasungannya bagus, deker-dekernya komplit. Tadi udah dimandikan, lek wulune rada kaya ini belum kering Mas. Kering ini karena udah belum kering. Kalau umuran sama seperti tadi ya, sekitar 4 bulan ya Mas ya. Ya Mas. 4 bulan. Kalau ini di harga berapa ini? Ini 3.000 Mas, 3 juta Mas. 3.000. Oke. 3.000 bibitan untuk pajak juga wangun. Wangun Mas. Kurbanan tahun depan ya wis siap. Tolong lek kuping istimewa ya Mas. Ya nek pinter milih sing bakal-bakalan iki Mas. Sing calon jumbo, Mas, sing calon gede, calon jumbo ya. Pilihan Mas nek jantan sing gede-gede Mas. Calon jumbo. Oh, calon jumbo. Nek betinane ekonomisan Mas. Untuk betinnya ekonomisan. Ekornya calon lebat juga, diwul tegak. Oke, harga 3 juta. Nggih, 3 juta Mas. Harga 3 juta. Itu harga 3 jutaan di untuk pejantannya. Dimulai lagi. Nggih, monggo jantan Mas. Lagi Mas. Jantan lagi. 5 bulan iki Mas. 5 bulan kuping wah apik ngene keplah-keplah ngono. Warnane Mas putih. Warnane putih. Lemu lah iki awake lho gede. 5 sasi Mas. Oh, lemu iki. Balungan ya gede-gede calon Mas. Gede Mas. Ewose lemu juga. Putih iki. Ngono petake putih Mas. Petake, heeh. Nek kupingane lumayan Mas. Kupingane lemes ya Mas ya, simetris. Harga berapa nih Mas? Ini 3.000 juga Mas. 3.000. 3.000. Harga 3 juta. 5 bulan. 3 juta umur 5 bulan, testingnya Normal Mas. Putih gudi. Wah. Harga 3 juta. Nggih. Monggo, ini mumpung hari ini harganya itu lagi murah-murah, sebentar lagi kita akan musim hujan dan biasanya ini banyak pembeli, harga tentu saja akan naik. Oke, jantan lagi Mas. Jantan meneh. Jantan meneh kepala merah iki. Sehat banget. Wah. Ya bawase. Kupingnya ya, Kupingnya ombo Mas ya. Oh, Mas. Kupingnya ombo iki. Klewer-klewer. Umuran sama. TB-nya sekarang berapa emang ya Wis tak TB? limuan Mas, 65 Mas. 65 ya? 65. Rata-rata 65 kalau yang Rata-rata ini 65. 65 apa sih ini? 65, lek telinganya panjang ini. Yang suka kepala merah. Oh, Mas. Nah, tehtingnya yo loro, apik. Watuk-watuk iki. Bo, ketek kok. Harga 3 juta juga. 3 juta Mas ini Mas. 3 juta. Nah, kepala merah ini. Kepala merah. Kepala merah. Lah, ini telinganya apik-apik Mas, terus terang lagi. Oh, Mas, Telinganya luwes, apik-apik. luwes. Sing luwes-luwes, Wis tak lemes, pilih lah Mas. Simetris. Nggih, pejantan sing calon Buat para pemula atau sing peternak lama juga nek nggo ngingon iki ya apik iki. Nggih. Wes. Bosan. Oke, 3 juta. Oke. Oke, lanjut. Wis Harga mulai 3 juta. Mulai yang betina-betina Mas. Mulai yang betina. Nanti kita akan spesial harga termurah di sini nanti di akhir. Ya Mas ya. Harga berapa Mas yang termurah Mas? Ya paling yo iki Mas lanang iki Mas sing murah Hah? Mas. Jebok kandang 1000. Berapa? 1000. 1000. Jebok kandang. Lanang. Lanang Mas. Harga 1 juta spesial termurah 1000, promo besar-besaran. Jantan Mas. Jantan lho, itu Nek beli ongkir yo 1200 lah Mas. 1200 beli ongkir. 250, 1200. Jantan ya. Jantan hitam mulus. Oh, telinganya juga bagus, untuk buntut-buntutnya ya apik, calon lemu. Calon gede Wis ya, Mas. cetha bathi Mas, lek Bathi, Mas. 1000 wis iso didol paling ora 3000 Ya, didol yo 4000. gelem, Mas. Nek mangan yo susah. Didol ya gelem. Gelem ya. Nggih. Oh, wis. Nek mangan yo rusuh. 1 juta ambil di kandang ya. Oh, ambil di kandang. Tonggo-tonggo sing pengin wis ndang Oh, wis satset sejuta wis murah. Murah meriah. Monggo. Dilanjut Mas. Yo betina ya, Mas. 1 juta. Mulai ke betina. Betina ini. Betina. Wah, masih lumayan tegak lurus. Nah, untuk telinganya simetris juga. Di harga berapa ini Mas? Nek iki 1700 Mas. 1700 ya, 1.700.000 betina. Susunya loro toh Mas? Jalan Mas. Susunya Saiki sih, piro? Mas. Susunya dua. Ya, susunya dua, Ya, Mas. putih. Putih Mas. Ming iki urung belum Iya, mandi toh Mas. belum mandi. Mau Heeh. hujan. Lah, telinganya simetris, lemes. Lumayan Mas. Lumayan. Panjang. Panjang juga wis. Badane Awake yo lho. dawa. 1 juta 700. 700. Oke, dilanjut yang sing ngandi ini, Mas. Yo. Iki betina lagi. Nah, untuk ini betina lagi. Kupingnya ya apik, lumayan. Wah, Ming akeh irenge Mas. Untuk pola warnanya kebanyakan hitam. Ya ora apa-apa, ireng iki sing penting cek turunane apik, iso manak ngono, iso ngrejekani Awake yo lembang. kandel toh, Mas. Heeh, lah iki wandel iki. Kandel. Kupingnya lumayan Mas. Kupingnya juga bagus. Untuk susunnya berapa, Mas? Loro Mas. Susunnya loro. Susun dua. Di harga berapa ini, Mas? Yo 1700 Mas. 1.700.000, masih di jalur ekonomisan. 1.700.000 koyo kendit ini sebenarnya. Oh, Mas. Oke, nanti bisa di screenshot bila teman-teman Siap Mas. menghendaki yang mana. Langsung dikirim sama Mas Oke Sugeng. Mas. Ini urung adus Mas. Iki Mas. Ini belum adus sih. Kalau ini bulunya ya lumayan Mas ya, lemu men kurang kering. Tadi kan dimandikan Apa ini malah sepertinya. Ora garing Mas. Dimandikan ora garing. Wis mendung meneh. Jare Telinganya lumayan, Mas. panjang, Panjang wing ono lipatane Mas yang ada lipatannya ya. Heeh. yang wis dawa iki. Untuk kaki-kakinya juga bakoh. Susuannya berapa Mas? Mas. Susuannya Dua, dua. Mas. Dua Mas. Susuannya dua. Ha, Normal. dua. Telinganya dawa. Dua Mas. Cuma di anu ada lipatannya tapi nggak Petak apa-apa. itu Mas. Sehat, kondisi bang sehat. Sehat Mas. Harga berapa ya Mas Sugeng? Ya 1700 yuan Mas sama Mas. Yang tiga ini 1700. 1.700, 1.700.000. Jadi rata-rata 1.700.000 ini yang betina. Oke, dilanjut Mas Sugeng. Oke. 1.700.000. Materinya emang banyak sekali Mas Sugeng. Jalur ekonomisan juga. Ini yang 1.500-an, Mas. 1.500.000. Masih ini betina ini? Betina, Mas. 1.500.000. Loh. Ini telingane ya apik, mapan untuk badannya ombo, Ombo, Mas. Buntute yang jentar, Ming urung adus tuh, Mas. Urung adus, ora apa-apa, yang penting Penting sehat. Untuk susunya dua, Normal, Mas. Dua. 1.300.000 yang ini. 1.500.000, Mas. 1.500.000. Diborong ya oleh iki 10 Oleh, juta, oleh solah Nek piro. diborong iso anu, Mas. Tak kurangin regane. Ada diskon ya, Mas, ya? Ada diskon. Ada diskon. Ya. Saya kurangin harganya, Mas. Ya, karena borong ada diskon. Nanti silahkan buat teman-teman semuanya. Oke, dilanjut, Mas. 1 juta 500. 500 yang ini. Ini Kita sama, lanjut Mas. yang ini. Kita ambil gambar dari sini. Sak kembaran iki, Mas, karo iki, Mas. Sak kamberan 1.300.000 juga. 1.500.000. 1.500.000. Wah, ini bulan tak kok kayak arep lemu, Mas. Tapi iki sak kembaran masih, Mas. Satu induk, Mas. Oh, satu induk. Ini ada petaknya. Sama ono petake. Petake ora apa-apa, angger sesuk diopeni sing tenanan lemu lah yang badane 1.500.000 ki Yo ora awake akeh. kandel-kandel kok, Mas. Lek penake diborong karo kowe lek 3.000 ngono ya, Mas, ya. Iya, Mas. Borong kok malah. Lek sacet-sacet iso lek bathi loro. Nggih, Mas. 1.500.000 yang ini. Iya, Mas. Ya, 1.500.000. Oke, dilanjut, Mas Sugeng. Nggih, Mas. Betina lagi, Mas. Betina lagi. Wah. Wah, telingane ya apik-apik lek telingane iki. Untuk ini pola warnanya ada yang di belakangnya kebanyakan hitamnya. Neng lemu. Lemu, Mas. Lemu. Ekornya tegak, ora bengkong, untuk pasungnya juga lumayan, Lumayan, telinganya lemas juga, wis lumayan ora. Lumayan, Mas. Kelas ekonomis ning lumayan. Heeh, untuk Susune loro, dua normal. Susunnya dua ya, Mas, ya. Dua, Mas, Susunnya dua. Kondisi kambing sehat, calon Sehat, Mas. driwul juga. Harga berapa ini, Mas? Sama, Mas, 1.500, Mas. 1.500 ya, 1.500.000. Oke, dilanjut, Mas Sugeng. Nggih, Mas. 1.500.000. Ini cempe-cempe bakalan untuk pembesaran bisa, untuk breeding juga bisa. Betina lagi, Harga Mas. Masih di jalur normal. Wah, wulune iki calon lemu, Mas. Oh, iya, Mas. Wong adohan iki lho. Lemu tenan. Kandel. Awake. Kandel lek iki awake iki. Telingane ya apik iki. Wulune iki lho. Calone rewasa dawa iki. Lumayan. Kalau ini harga berapa nih, Mas? Sama, Mas, 1.500-an, Mas. 1.500 ya? Iya, Mas. 1.500 iki lek wulune calon dawa kelas tekan sikil iki lho. Wah, iki apa lho wulune? Calon lemu iki. Jedot lek cara wong wedok ngono ya anu Sehat-sehat, sembledot Mas, wedhuse, Mas. lemu. 1.500.000. Oke. Yang ini 1.500.000. Ada petaknya tapi istimewa di bulu nih. Bulunya calon driwul. Kandel. Lanjut, Mas Sugeng. Nggih. Lanjut lagi dari materi-materinya. Silahkan nanti dipilih di screenshot. Ki udah agak besar ya, Mas, ya, Oh, iya, rodo gede iki. Masih seperti tadi, buntutnya yang jedot, awake iki luwih lemu, luwih dawa, tingginya juga lebih tinggi kan ini. Kalau telinganya ini kondisinya seperti ini. Yo, lumayan. Kecukupan lah, Mas. Cukupan telinganya. Susunya berapa, Mas? Harganya 1.600 nek iki, Mas. 1.600. Kacek 100, Mas. Wedok toh? Wedok. 1.600.000 ya, kacek 100. Karena ini udah agak besar ya, Mas, ya. Hampir sama karo kuwi, Mas. Heeh, Hampir udah agak sama. Besar sama ini 1.600.000. Lek susunya berapa, Mas? Mas. 1.600.000 lebih besar lagi nih. Susunya dua. Ono ampilannya jauh nih, kecil-kecil, Mas. Jauh kecil itu. Kecil banget. Dua kok, Mas, itu. Heeh, Oke. dua. Aman lah, Mas, normal. Aman. 1.600.000 ini lebih besar lagi. Gede. Monggo. Nanti bisa Ambil, dipilih sak senenge. Milih. Takon ya oleh. Ora bakal Bisa, nesu Mas. wong Mas Sugeng ora tau nesu ya. Wah, Wong iki santai, Mas. sabar. Lek wong sabar iki subur, insyaallah rezekine ya lancar. Ya, amin amin. Nah, terus mana lagi? Ya, Mas. Sabar subur, rezeki lancar, barokah kabeh. Wah, iki sing rada kaya macan iki wulune kok blentong-blentong, Mas. Lek oleh saka ngendi iki? Wah, bang tani. Sekitar mriki, Mas. Tani oh, malam Jumat Kliwon wingi mah oleh-oleh. Nih wedhus ajaib, bulunya blentong-blentong. Tapi kondisi sehat toh, Mas ini? Wah, sehat, Mas. Ini telinganya seperti ini, tapi ini bukan gatal tapi warna sehat. Mas. Ini Ini warna, Mas. Warna ini, warna. Golek sing ngono iki ora mesti oleh iki ngono iki. Ya toh, Mas? Nang pasar ora mesti ono. Susunya berapa, Mas? Dua, Mas. Susunya dua. Oh, dua kayak. Nah, susunya dua. Nah, ini kondisi seperti ini memang bulunya agak unik. Besok kan trotol-trotol, Mas. Nah, trotol-trotol. Sapa ngerti iso ngrejekeni gara-gara yang wedhus kok niki, Mas, terus liyane do mana wedhus lemu-lemu juara tes sing kontes-kontesnya. Iya, Mas. Yang penting kan Harga berapa ini, Mas? 1.500, Mas, ini, Mas. 1.500. Murah-murah 1.500 wedhus unik bisa dinego tuh, Mas? Yo nek lebih dari satu, Mas, ini. Lebih dari satu. Lebih dari satu. Nek cuma satu harga pas, Mas, harga net. Oh ya, kalau lebih dari satu nanti bisa dinego Oh, bisa. Sama juragan iki, Mas Sugeng. Nah, 1.500.000 wedhus unik le. Ini gari sing jabang-jabang, Mas. Jabang Warna merah, jabang Mas. Iki. Ora sing apik barang iki lho. Warnane warna jaran. Ah, sing endi sik? Sing kuwi sik. Iki, Mas. Oh, sing iku sik. Kepala merah iki. Ayu iki, Mas. Tak matikan mau buntutnya jadi tapi iki lho iki. Ekonomis. Lek cara babon iki metengane, Mas, ya. Muwan kawin terus mana ngono iki. Cepet, oh, Mas, dadi. Genjah no ya. Lek telingane sedengan, tapi ini pola warnanya lumayan loh. Nah, unik iki. Untuk ekornya juga tegak. Lek susunya loro ta, Mas? Soalnya aman, Mas. Ini Aman loro. Oh, gede. Loro, Mas, loro, Mas. Susunya loro ya, susunya loro apik. Nah, iki sing rego 1.300, Mas. Harga berapa? 1.300.000 ini. 1.300.000. Wah, iki harga-harga murah ngene iki do digoleki iki. Wong lah umpamane dienggo warung sate ya ngene iki wis mbateni, dienggo breeding ya mbateni. Lemu kok, Mas, iya. Wis kurang piye le golek rego ya, Mas, ya. Regane wis apik-apik iki. Wis priye ongkir ta, Mas? Wis, Mas. 1.300.000 ini. Monggo. Ya sing tak lepas ki 1.300.000. Ndang sajet. Terus mana lagi, Mas? Ini ya. Iki mau wis iki ya? Belum, Mas, itu, Mas. Sing tak lepas ini belum. Ya iki sik wae, Mas, iki, Mas. Engko kuwi kae nggo kari dhewe kae. Oh, sing. Kata udah disenengi kae. Iya, Mas, iki sik. Nah, iki. Petak Ini putih. Petak putih. Telingane dawa, Mas, ya. Wow. Telingane Iya, dawa. 1.300. 1.300.000. Susune loro. Aman, Mas, normal. Susune loro wis barangnya seperti iki nilainan dhewe. Ya, kelas ekonomis Nah, Mas. mau kelas ekonomi. 1.300.000. Monggo. Nek yang ini TB-nya 50-an, Mas, ini, Mas. Yang TB-nya 50-an ya? Yang harga 1.300 TB 50-an lah. Oke, lanjut, Mas, 1.300.000 ya ini masih. Iya, 1.300.000. Ini 1.300.000 kepala merah, Mas. Ah, apik 1.300.000 iki ayu calon iki lek ke rumah sesuk iki. Lumayan, Mas. Iki lek dorong ngono iso wah wis Ya selawe. Wedhus-wedhus lanang langsung do bengi ngarep Ngawi ini iki. Susu normal, Mas. Susune loro to, Mas? Dua, Mas. Susu loro. Wah, kepala kepala aja 1.500. 1.300, Mas. 1.300 ya. 1.300.000. Harga pas. Harga pas iki wis ora kena dinego. Oh, free ongkir. Badine mung sithik ngono ndak mah pas itu badi mah piye ngono. 1.300.000. Ini, Mas. Ini, Mas. Ya sama, Mas, 1.300 juga. 1.300.000. Wah, lah iki rada lemu neh, Mas, iki. Lemu iki. Kupinge apik mapan, simetris. Wulune calon jedor. Wah, wulune lemu iki calon iki. Lumayan, Mas. Oh, oleh wulune kurang atus. Susunya kali ya, Mas, ya? Ano ampilannya ning jauh, Mas, ya. Jauh ya. Satu. Heeh. Oh ya. Heeh. Ini calon lemu, Mas. Harga masih 1.300.000. Oh, sama ini yang tak lepas ini 1.300. 7.300.000. Kayaknya udah, Mas, ya, tinggal. Ini satu lagi, Mas. Mana? Oh, yang 1.300. 1.300.000. Wih. Wetok iki. Wedok lanang, Mas? Wedok, Mas. Wedok. Kuping kok srit iki. Lumayan ya. Lumayan, mung kurang Ini ben ono kutune, Mas. Ana kutune, Mas. Diobati nggo apa, Mas? Obat kuntu, Mas? Kudu dimaksimalkan nih perawatannya, Mas. Heeh. Kalau harga berapa yang ini? Sama ini, Mas, 1.300. 1.300.000. Kalau yang ini harus dibuat tumong ngono ya, Mas, ya. Ben tumane hilang terus sehat, lemu. Kupingannya lumayan, Mas. Kupingannya apik lah iki. Kupingane Mapan. Kupingane mapan apik. Oke, 1.300.000. Lanjut, Mas. Yang kepala merah gimana, Mas? Garek iki ya? Oh, Mas, iki, Mas. Wah, iki sing ayu iki, Bro. Lumayan iki. Pola warna, warna sing ora mesti ana sak pasar, ora jarang ini aku. Nang pasar ora mesti ana lho, Mas, ini ya. Ini warna abang jaran. Oh, abang jaran. Kalau ono abang-abangnya tambah larang meneh wedhus kok ngene iki lho wae. Buntute mburi ngono. Nek buntute abang ngene kan lek reget ra ketara, Mas. Ta, Mas? Lek putih ketara, iki istimewanya wulune mburi putih, anu abang. Apa-apa abang mah lek reget ra ketara. Wong saiki kadang rambutnya do diabang ya, Mas, ya. Iki wedhus ora ndadak diabang lho. Asli to, Mas. Ayo lek iki susune loro ta, Mas? Aman, Mas, loro. Loro gede, lek telon gede, Mas, susune. Oh, iki kandel, Mas, sama iki. Oh, apa yo gilik iki. Mas, rego piro iki? 1.700, Mas. 1.700. 1.700 nego ora? Ya pas, Mas. Pas. 1.700.000. Ya rada. Warna favorit jerabang, jaran, warna jerabang, warna jaran. Oh, apik. Udah selesai, Mas? Udah. Ini jantan-jantan gede, Mas. Oh, jantanmu ya. Oh, ya. Kita review untuk yang jantannya. Oh, ada dua ya, Mas, yang? Iya, Mas. Jemoko, jemoko. Ada dua jemoko ini. Jemoko, wah, apik ini. Oke, kupingnya, Mas. Lah umurnya piro, Mas, ini, Mas? Ini 8 bulan, Mas. 8 bulan ya, 8 bulan. 9 bulan ini. Keistimewaannya di mana ya, Mas, kalau yang ini, Mas? Jiran, oh, telinganya menurut jirangan. Mas. Telinganya? Telinganya pun panjang. Telinganya dawa ya. Dawa lemes, tidak berbonggol. Awake kandel, Mas. Awake kandel. Apa iki calon gede, Mas? Calonnya gede, balungannya ya gede. Buntute rada apa? Oh, Mas. Meng ora aduh lek buntute lek sesuk didusi, pola warna bagus, pola warnane lumayan. Perawatannya apik iki. Wah, apik. Iki urung poel, Mas, enom, Mas. Dereng poel? Wes. Iki calon gede. Oh, nggih. Umur berapa, Mas? 8-9 bulan. 8 bulan ya. 8 bulan. 8 bulan, nanti kalau udah 12 bulan nih kena nggo nglatih ngawin ki, Mas, nggih. Nggih, Mas. Kali ini harga berapa ini? Ini 4,5, Mas. 4.500.000 ya. Nego enggak? Ya karepe pas, Mas. Pas. Ya sudah mangke bisa dirembuk, Mas. Heeh. Bisa dirembuk nanti. Bisa dirembuk WA langsung Mas Sugeng. 4 juta? 4,5 juta. 4,5 juta. Oke, lanjut, Mas. 4.500.000. Ini untuk pemacek, guys. Lumayan, Mas. Awake yo rewose calon. Oke, kita lanjut yang satunya, Mas. Iki rada larang iki, Mas. Iki, Mas. Kalau ini lebih tinggi ya, Mas, ya? Wah, iki setahun, Mas. Oh, 1 tahun. Wah, ini rada gagah iki. Sik. Mripate sipit ya, Mas. Wah, iki trah anu. Trah napa, Mas? Nek jarene saking nggen Pak Bono niki, Mas. Bono niku Mabang. Pak Bono Mabang. Nggen turine riyen bibit saking mriko. Niki kan tumbasan saking rencang kula. Berarti ini ada alur kerandah yang jelas juga ya. Napa tenang napa ora niki riyen jare bibit saking nggen Pak Bono niku. Delok pasungane saka bathukane raine iki rupane iki ya anu. Gagah. Gagah iki. Trae-trah darah biru paling ya. Iya, rong poel, Mas, iki, Mas. Rong poel ya. Sik gigi cempe. Oke, paling untuk tulangannya besar nih, Mas. Untuk rewosnya ya lumayan loh, Mas. Rewosnya lho. Ya iki lumayan. Urung lemu to, Mas, iki. Mulai udah mulai tumbuh untuk rewosnya. Tinggal perawatan dan pola pakannya. Iki rada urung. Iki gombel yo kandel, Mas. Gombel yo apik ya, Mas, ya. Apik, Mas. Kalau ini harga berapa, Mas? Ini mintanya 6,5, Mas. 6,5 ya, karena postur jumbo ada alurnya yang jelas. Iya, ndase lumayan luwes, Mas. 6.500.000. Ndase lumayan luwes. Lumayan. Oke, 6.500.000 bisa dinego, bisik-bisik sama Mas Sugeng. Monggo. Wis nanti dirembuk sak dadine. Wis pola warna yang masuk. Pola warna bagus. Udah selesai, Mas? Udah semuanya? Udah, Mas, sementara niki, Mas. Udah semuanya. Nomor HP-nya, Mas? Nomor HP 081 226 412 653. Oke, ada pesan-pesan? Ya, pesan-pesan ya salam saja buat para penonton Jogo Kandang. Semoga sehat selalu. Amin. Lancar rezekinya, Mas. Amin, amin, amin. Oke, terima kasih, Mas. Oke, matur nuwun, Mas Sugeng nggih. Sama-sama, Mas. Semoga nanti dagangannya laris manis, terjual semua, dan yang beli semoga mendapatkan keberuntungan juga. Amin, amin, Mas. Sekian dulu liputan hari ini. Banyak kekurangan saya mohon maaf. Jangan lupa dukungannya untuk di subscribe, like, dan di share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.